Atas nan nggih matur nuwun. Pokoke anjir ngomong anak putra ragil apa maning sindene genah sinden anu wis kondang mangonang-onang. Niki sindene panjenengane Biyung Tarti. Babon-babon yang sinden babon ngapurane. Iya dasare sinden wayang ora mung wayang klasik Banyumasan termasuk wayang santri panjenengane Pak Ustad Kulinuha. Iya sing nang Indosiar lah niki sindene nggih mangga lelagonipun ninggal katresnan sing penting ditinggal ngobanik maning. Apa iya aduh jangan sabar gil sabar lah jen lah jen. Oh iya ya ora apa-apa walaupun ditinggal katres nanek tapi mati satu tumbuh seribu gil. Monggo nangis sajrone